Mas, las gede, bar gede rawa, bar. Wong isore mlebu. Elek ya. Mas. Mlebu. Cekel cekel. Ora gitu sih. Bang. Ya ketok to, Mas. Ya ora apa-apa. Weh, gombek iki mantep kok telepon ge. Rene. Iki lho. Ayo petelo. Wis kakaden, kakaden, Mam. Apa tapi ngangkat peken. Nyeng. Lurus no. Put ning ngimu ta ya. Kirek. Mas Den. Kowe iki lho. Ra opo? Tak tas yo jogo aku. Sendrong. Sendrong. Sendrong ta, Bang. Sendrong, serondong. Karo aku. Lara ula. Pek. Oi. Laporne. Ora tak nang alor. Iya, iya rating alor. Buat iki, Mas. Cek kurae ndi kurae? Mbok kurae ra? Iki iki anggo. Ono iya. Iya, Mas. Kurae Mas anu. Iya, sendrong. Nyai. Mas. Aku yo iki. Yo wis. Manut. Kok ngalar ya, Bro? Kok ngalar wani iki? Ayo, Wan. Mas. Mundur. Ngalar, Bang. Ngalar. Ngalar. Mas, Pak. Kowe mung gawruk. Kowe mung gawruk. Ngitu lho. Ngidul. Thank you.